ati tresnaku mung kanggo sira kusuma ayu sing merati awan bengi ra bisa lali tansah eling esemu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu abote dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujono tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung dengkul paribasan turu klesetan uripku tansah kebak mandoban wong ayu tak enteni pilane wong tuamu maringke kowe sing sabar yo tresnaku ing tempe buri bakal dadi duweku Gusti sing tak puji paringono dalan kanggo tresnaku abote dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujono tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul mung
Dewa Tresno Katur sumangga para kadang. Spesial kagem pengantin kekali.
sabar lan telaten ngenteni yen ngono yo bareng ndedonga anyen nyuwun marang dewa tresno anyen nyuwun marang dewa tresno Dewa Tresno karyanipun Ki Rudi Gareng Kediri. Leres Mas. Ya, sampun pareng aturaken lumantar kanca-kanca TJ Musik. Dengan mandhap ganti penyanyi, satu penyanyi dari Kerangkeng, Getasan Kabupaten Semarang. Monggo De Ambar Devi Prasetyo Wati. Sawanipun kanca-kanca TJ ugi pun dherekaken Kenso Audio. Kenso Audio. Nah, ini saking Palen, Simo, Boyolali. Nggih. Ugi ST Cinema, nopo syuting saking Telundan. Oh nggih, Gedung ST Lengkong Cinema. Simo, Boyolali. Nggih, ST Cinema. ST Cinema. Ugi pun diarahkan langsung lumantar live streaming. Dan kata lemen ugi makaryo sarengan kalian juru foto. Apa itu? Juru foto Freddy Fotografi. Ya. Saking Surwen. Nggih. Aturke lagu Pamundhute Pak Kadus. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara Nggih, ingkang dipun siap. suwun Pak Kadus. Pak Kad. Nah, ingkang endi mang? Oh, ingkang foto mriki. Oh, nah, nggih, foto Pak Pak Kadus Kadus. ingkang ngresakaken Nggih. Gubuk Asmara. Nah, aturaken rumiyin. Nggih. Sarengan kalian kanca-kanca TJ Campur Sari sinambi Crantu laksitaning tata cara pahargyan. Laju kewalaca langsung tanpa bawa buka saking orjen monggo Dik Tri.
nuwun jenengan lenggah malih. Para Atika duduk sayangku. Kok kompak men. Apa kencanan sik, Po? Latihan pirang dina? Ora, ya ora ta, Mas. Kompak lho wong loro iki setel. Alhamdulillah. Setel apa? Heh? Setel apa? Setele muni iso bareng ngono lho, Dik. Ngono kuwi mujudke nek wong loro iki chemistry-ne wis dadi. Nah. Padha, aku karo kene chemistry ku ya dadi. Dadi. Dadi mau anggere muni padha muni ngaturke lagu apa ngono wis tanggap ya. Wis tanggap ya, Mas. Ya kisahmu ki mah lho. Kanca nyambut gawe iki ya kudu ngono. Berdua ngaturke lagu apa borong manut karo panjenengan kekalih maupun dherekaken kanca-kanca ST Sinema. Sinema ya. Wah, telu seragame abang. Iki. Wah, kae rada ganteng. Padha gone Juna ya, ireng terus. Juna ora paes. Padha gone Juna ya, ireng terus. Ora payu wae. Juna ki sapa to? Hah, Juna ki ngendi to? Juna ki Mbah. Yo, ngaturno lagu Puspito Nolo ya, Dik. Oh iya, Mas. Berdua, Puspito Nolo lumantar TJ Musik Serantu mangke rampungipun nggenipun Banti Busono. Mangga, cak.
ngaturke lagu Seragenan nderekke Mbak Yayu. Mbak Yayu. Nggih, Mbak Yayu. Nggih. Mangke parang badhe lumebet wonten ing sasana pahargyan. Lali janjine. Kepareng nderekaken Sang Suba Manggala angandi Sang Pinahargya panganten sarimbit. Monggo Mbak Yayu. Monggo Mbak Yayu. Yuk Yayu.
Ayo Mas, anu Mbak. Loh. Kok Mas toh Mas Danu Ya iki? maaf. Cantik kok. Salah sebut. Terus Iya. iya. Janjane kowe ning ati gelagatmu sajan nyupriyati atiku sujana kelipat karo wanita Bintang minggu sing tak tunggu kowe ngasah ning tawawanku nganti lingsir srengenge ana kene aku aku saya janjane kowe tak terus dalam berpateni mangalaku yang tepat tak pipimu pengen nanti lalit janjine kandhane balesane Masya Allah Mbak Yayu, Masya Allah. Dur. Salim dulu ya. Anu Gila Pak bengak-bengak. loh. cantik ya. Cantik banget Mas. Sayangnya siji ya, Dek. Apa Mas? Kalau menjengnya gede. Lah apa? Kudu kalau menjengnya. Aksesoris. Iya. Ya ampun. Ya Allah Gusti. Ya ampun. Kenapa kamu? Mbak Ambar, Mbak Sinta, dan TJ Musik. Oh my God. Apa sih? Aku tuh tau Mbak, biasanya tak rungokin di YouTube. Nah saya ketemu langsung, Mas Gendong. Mas Gendong. Abang. Ya. Ya Allah, alhamdulillah iso ngrasake pipine Mas Dandong. Mas Dandong, rasanya gimana sayang? Rasanya Anu, gimana? aku mulai atus ping 7 iku. Rasanya gimana sayang? Aja cedak-cedak. Lah ngapa? Gringingen. Kok geringgit piye to Mas? Dijeleki wong ayu kok geringgit iki. Sing pengen naksir kowe iki sing orjen iki lho. Oh, namanya siapa? Mas Tanto. Mas Tanto. Mas Tanto. Ya buka. Mas Tanto. Ya. Tanto. Alhamdulillah. Ya ampun. Cium. Manut. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Di Ambung banjir rezeki lancar. Kok ditutupi iki piye? Kosek. Biasanya di Ambung banjir sapa jenenge? Ora enek, ora tau di Ambung banjir Mbak iki. Deborah, biasanya Deborah. Oh, Deborah, Ayunti karo Deborah. Oh, kesek kowe Mas. Wis dandan ayu kaya ngene mak ayu Deborah iki. Ora nek Deborah senengane sing anu sing ngedram kok. Oh, ngono. Mas, sing dine. Sing ngedram. Oh, iya sing dong. ngedram ya Wes Mary. mapan Ya lho, kuwi wis ampun. mapan. Jebule sing ngedram ya padha lho, Mbak. Piye? Padha ning sama. Ngono lho, Mbak. Sama. Gosek ya Allah. Aku ki saking bungae tenan hari ini, Mbak. Mbak Piye? Sinta, Mbak Ambar ya Allah. Alhamdulillah ketemu idola-idola sangat luar biasa. Piye? TJ Musik luar biasa sekali ya ampun. Aku tak uluk salam sik apa Iya, dilanjut boleh, sik, boleh. Mbak. Oh iya, piye iki? Wis nek urung. Urung Yo tak. kita Iki kesek, ngas Mbak. ya, iki ngas ya. Heeh.
Sampun telas Mbak Yayu. Diam Mbak Sinta, Mbak Ambar, ya ampun. Iki aku gaduane karo Mas Danu mau harus apa? Ya, sama Mas Dandung. Nah, mbak ya wong iki sing kerja ngono lho, Mas. Ini. Wong iki ya profesional ngono lho. Senajan gila iki mbak ya ning ngarep kamera iki kaya biasa ngono lho. Anu aku bagian nyarke Pambiyawa apa Pambagio Harjo. Lah terus bensine piye? Anu karepmu. Karo sapa? Golek dhewe karo tukang syuting lho milih apa Oh, lho. tukang syuting Ning iki. nganggur ku lho. Oh, Mas Lu mau nganggur. nemenin aku? Oh enggak. Ah. Sing iki bagus dhewe. Heeh. Ya Allah bagus dhewe kaya ngono sing elek kaya ngopo kuwi? Kuwi lho iki. Paling bagus dhewe kuwi pisan. Paling wis mentok kuwi. Ora nek Pal. liyane. Oh, renek ya wis, nak nu. Mah gila lho delik rono. Mas Dandung, wong Jawa jalang jawane. Ya. Kula salam kagem para tamu kang hormatan rumiyin nggih. Nggih. Saderengipun ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, lah kok mlempem to, Bu? Napa dereng medal sekolah dereng? Dereng. Dereng maem. Dereng. Oh, ya pantesan lemes, Mas. Ayo. Lah iya. Wilujeng siang Bapak Ibu, wilujeng pepanggihan sakmenika kalian kula Yayu Sugirah Kang Mas. Lumantar Mbak Nganten. Aku mau disope Mbak Nganten, Mas. Nggih. Nggih. Mbak Dewi Wulandari. Mbak Dewi Wulandari, derek bingan, derek dedonga kagem teman-teman kekalih. Mugi-mugi dados sangang warga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal-enggal pikantuk momongan kang saleh lan salehah. Amin. Bahagia selalu, Amin. adem ayem. Pokoknya doa terbaik buat kedua mempelai. Oke. Ugi kagem Bapak menggugati Bapak sinten Kang Mas? Pak Sukoto Pak Su. Wiyono. Suwoto. Sekalian Pak Sukoto. Oh, Pak Sukoto Piyono kalian Ibu sinten? Bu Tumbi. Bu Tumpi, aku tak rono sik apa-apa ya Mas. Aku wis diundangi kudu ngeki kenang-kenangan kagem Pak Su sapa Mas? Pak Sukoto. Sukoto. Nggih. Pak Sukoto ngapunten Pak. Alhamdulillah dinten menika saged sowan kalih Bansi Yayu Sugirah nggih Pak. Remen apa mboten sowan kula? Remen. Remen. Kula paringi kenang-kenangan nggih Pak. Nggih, mang jumeneng teng mriki Pak kalih kula. Nah, Ibu ngapunten, Ibu mengkeh riyen nggih Bu. Kula bapak mawon. Nggih, amit nggih Bu. Manggujengan Pak. Nah, ayo Pak, hitungan ketiga dipoto ya Mas. 1, 2, 3. Nah, alhamdulillah. Pak, pripun raosipun diambung banci rasane pripun? Ah, sekecoh. Oh, sekitar. Wah, alhamdulillahirabbil alamin. Mas Dando, Hei. agek iki kok Mas. Iya. Biasane iki diambung banci iki rasane sepo. Iki sekeca lho Mas. Ah, iya. Alhamdulillah tenan. Ya Berarti Allah, Mas. meneri bejamu. Lah iya. Hmm. Sehat panjang umur nggih Bapak Ibu nggih. Mugi-mugi anggenipun gadah damel cekap marep turahing nggih. Amin. Mas Dandung, Nun. dadi banci iki kudu sing adil. Heeh. Tuan rumah sudah, Iya. besane genti. Ya. Sugeng siang Bapak. Pak Niki Suyadi. pinaringan asma sinten? Saryono. Pak Saryono. Pernah ketemu banci napa dereng, Pak? Bola Bali. Bola Bali. Di Ambok Banci nggih pernah? Sering. Oh, sering. Nek sing boten sering nak diapake banci, Pak. Ngono kae. Oh, ngono kae. Ya ngono-ngono. Pinaringan sehat panjang yuswa nggih, Pak. Ibu, mugi-mugi besanipun langgeng. Bagas waras ngomong anak putu nggih, Pak Bu nggih. Amin. Purun kenang-kenangan mboten? Oh, mboten sah. Oh, bolak-balik ya wis kanthi jeleh kuwi karo banci mesti. Wis tahu. Mbak Nganten, Mas Nganten, sakinah mawaddah warahmah ya. Ayo, nek ngantene awas, ngantene. Masih mau nyobain bibirku? Oh enggak. Lancang. Kuwi dhek Mbak Dewi kok wis arep mbok Aku kan nawani ngono lho, Mas. nyosor ae. Yo wis jatahe Mbak Nganten. Loh, ya kan ngerayen sik ngono lho, Mas. Ya ampun, alhamdulillah dinten menika saged bergabung bareng TJ
Musik, nggih. ya ampun. Aku kan nimbangi rada cicit ini musara canda aku. Oh, ora dhuwur ta, Mas? Kalah dhuwur. Kalah dhuwur. Bane nek karo Atika ya. Oh, lah iya. Piye, Dek? Nggih. Aku duwe Joko kembar loro, Mas. Heeh. Joko kembar loro sing ndi mau ya? Anu ning kono. Endi Le, mau? tak gandeng. Kuwi lho, Manggolo. Manggolone. Rene le. Rene le. Rono golone kae. Re. Nang jero, Kok nang mah jero. mlebu ki piye ta jane iki? Ayo kerja dulu sini. Sini. Rene. Rene, Dang. Ayo, sini Rene sik. Ketokno lanangmu. Oh, wong lanang karo lanang ora apa-apa rasa meteng iki. Ayo, Rene. Rene. Sing siji ndi le? Sing siji ndi? Sing siji sapa jenenge Rene sik? Ayo, dicicil kowe sik. Yo, Rene sik, Rene. Rasa wedi iki lho. Sik. Oh, Rene. Come here, baby. Bersama tante sini, sayang. Ya ampun, HP-nya tinggal dulu ya, sayangku, cintaku, darling. Ya ampun, ya. Apa iki? Nyampar apa? Rene, Nabrak aku kucing. Sidi sik, sing iki sik ya. Rene, nang ngarepku. Yo, madhep Rene. Maju meneh sithik kas. Ora sampe gujengi ngono aku padha menamu. Yo. Gujengan. Rada dhuwur gujengi kok bokong iki milih men. Madhep Rene. Nah, matane madhep Rene iki lho. Nah. Madhep kowe ngopo kok wedi iki? Sayang. Nah, matane ditatap terus ya mata. Kok wedi nak beleken kok piye nyawang aku ki? Namanya siapa ganteng? Nanda. Sing banter wong lanang kok. Nak jenenge sapa? Nanda. Anda umur berapa? 20. Umur 20. Sudah bekerja? Sekolah. Sekolah di mana? Pelayaran. Oh, pelayaran. Masya Allah. Sekolah sing tenanan ya le. Moga-moga cita-citamu kelakon ya. Pokoknya aja nakal ya. Wis dipater apa urung? Dereng. Ya wis, saiki tak jajal tes goyanganmu ya le. Ya. Ayo, gejengan sik. Mas akan kendang, boleh sedikit kendangannya ya. Nah aku ngomong maju, kowe mundur. Nah aku mundur, kowe maju, paham? Nggih. Oke, yuk dipepet kesek. Ya. Aja kendelan gonku. Anggonku padha tekmu. Ayo, maju. Piye to? Wong ki wis dikandani nek aku maju ki ya kowe iki mundur, ora kok maju karo maju mah bentek le. Pisan kas ya. Ya, ayo kesingan. Tang sedit. Tang sedit. Maju. Mundur. Hup. Tung. Jerat. Wis menengo. Ora tok obah gujengan sik. Madhep kamera. Yo, rasakno foto sik. Ayo dipoto, Mas. Gujengan. Yo, madhep kamera. Kok aku masih susu wae iki piye to jane? Madhep kamera ayo dipoto sik. Hitung ayo Mas. 1, 2, 3. Nah. Wis, rasa dilapi. Oh sik, rene sik. Jaluk meneh malahan. Sapa? Enek Pak Murah ning kene. Sapa jenenge Pak sik? Pak Eko. Pak Eko anakmu doyan banci, Pak. Pak Eko pundi Pak Eko? Pundi Pak Eko? Oh niki, bapake anu. Oh ya ampun, putrane kena kalih kula asal mboten. Purun lah nyosor bae kok, Pak. Disun satunya lagi. Oh. Pak anak ya padha wae ngono kok. Rene sik, tak kasih 2 pilihan, mau pulang bergoyang atau pulang dikecup bibirnya Mbak Yayu Sugira. Pilih mana? Kowe ngawasi pakmu iki ngopo? Digoyang. Goyang ya wis, mundur. Wis. Sijine maju. Iki berondong iki. Lah yo engko sik tak copot sendal sik le. Nah, yo. Ya Allah Gusti, ana sendal angele ra iram. Tenang le. Rasake Mbak Yayu ki enak le, tenan ra pusi. Rene, maju Rene. Dicicing. Gue katok ra. Sik. Ora gue katok to. Betul. Oh betul, ya wis dicicing ora apa-apa. Ya, dicicing ya le. Masih. Engko tak tekoni kok sik meneng sik. Manut Mbak Yayu. Ya. Jenenge sapa cah gandeng? Rijal. Umurnya berapa? 20. 14. Ya Allah kok ejek cilik mentore. Urung tau ketemu Bansi? Dereng. Cita-cita mau jadi apa? Dokter. Kok Bansi piye to, Mas?
Cita-cita ki ya sing genah dokter apa polisi. Cita-cita kok banci. Aja kaya mbok dhe ya, Le. Saiki nek dadi dokter kudu ngerti dan kudu duwe pengalaman sing luar biasa. Saiki nek Mbak Yayu sakit kepala sing diperiksa apane? Kepala. Kepalane. Saiki nek Mbak Yayu yang sakit perutnya yang diperiksa apane? Perute. Perute. Sing terakhir, nak Mbak Yayu anyang-anyangan sing diperiksa apane? Pupu. Pupu. Pupune. Saka ngendi kuwi kok iso ana anyang-anyangan ning ndi? Sing pupu. Anak anyang-anyangan ning pupu ki pupune sapa kuwi? Kok iso anyang-anyangan ning pupu ki? Le, sekolah sing tenanan, berbakti kepada kedua orang tua, orang tok nakal ya. Siap? Siap. Ya, bisa koprol? Siap. Oh bisa, oh ya. Ayo Mas, kereokan diri Mas. Bisa koprol? Rano, mundur, mundur. Pada Mbak Yayu peng pindo, tapi sing terakhir kudu iso mlebu rene. Yo. Ayo. Musik. Ayo. Mundur sih. Mundur sih. Mundur. Yo. Gandul ki apa kuwi? Muter neh. Iso koprol apa ora? Aja maju terus malah koyo ngejak gelut maju terus. Ning kono hop. Musik. Dang. Oh ya, pisan kas. Pisan kas. Pisan kas. Ya. Tak tenan. Hop. Rasakno. Oh, pripun Bode? Anak jenengan. Lho, ora apa-apa Mbok Dewi, wong wis perjanjian mawon. Piye? Delok apa wemu? Delok manuk. Mas Dandong. Delok manuk jare Mas. Lek manuke sapa kuwi? Mun aku tak tali mundur kok, Le. Sik, ambune apa? Prengus. Apa? Prengus. Ambune prengus, Bu. Padake wedhus ya prengus iki. Joko kembar dua Mas di sini sik. Rene, Le. Rene. Ayo Rene, mau dikasih lagu apa? Kusuma Wijaya. Hah? Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Bresmete joget bareng Rene ya. Ngopo to jane Mas? Pengen delok manuk. Pengen. Sing ndi? Ora. Ora. Lah kok sajake kok kaya pengen ngono lho. Sing gitar pengen. Pengen delok? Ora. Oh, nduk lah iya. Menawar kedu to Mas? Ayo, diparingi napa Kusuma Wijaya? Ya, mau wis turun toh Mas? Oh belum ya wis. Bismillah ya Mbak. Kusuma Wijaya Mas. Ayo. Joget Rene. Song wangi kengawan
nuwun Mas Dando. Lampaing Toto. Kita joget bareng bersama TJ Musik Indonesia. Mobil AB 178 mohon digeser.
Thank you, terima kasih. Mas apa wis lali sliramu desa kaya kenang karo aku pancen wis suwe ra tau ketemu wis mesti ning lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku Dayo tombo kangenku kangenmu Bayi eling naliho iku Sayasane waktu miucu lirik Langon terus milik kancane Jangan semono yen dolan rame-rame Kuya merukon seneng adine Mas kelang alit ali-ali Satu lekang ku tombo ngeriki Rasa sakiti turun tutup lagi Rasa kangen wis bisa lali Mas apa wis lali sliramu Desa mana yen dolan karo aku Ibu Sri Wahyuni dalah Ibu Sri Musi keparenga nganti panganten mancing kapuraning pendamping bahagian nulya kepareng badhe tangkep asta kalian para tamu montapaken putripun para tamu putri kakung tondo yekti paripurnaning gati mulai nyengkapi sing aturaken ratamaning adicara lepating atur nyuwun ageng ing samutra pangaksa wilujeng utur rahayu rahayu ing sami pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.